Yeah.
Sri bawa seruni. Oh, bagianmu. Rasa dibawani. Rasa. Lambungmu kesana, Mbak. Bawa ngarit. Bawa ngarit. Engko sike. Jarane hei, do dadar sike, aki debut gawe. Didangit akibat gawe. Wis Mbah, sabar. Sabar Mbah lagi rembukan. Oh, gawene nyusu. Walah yo. Sapa? Lah kok ya ora lemu. Jamune ora cocok. Ora cocok lho. Nek senengane nyusu-nyusu Oh iya. jarene. Wis kepayen. Lah nang wis senenge apa kowe? Wis tuwa. Hei, tuwa ra umure. Wih, bar dolane Prambanan tak nyambi apa kowe yo? Nah, itu ora enak. Apa? Piye? Ora apa-apa. Dia dahar sik akibat gawe. Hah? Tua ora apa-apa, Pampong, tapi semangat muda. Ora ya umur ya. Boleh ya. Karena panen mulai mbok gawe. Ayo, lah iki, Mbak Gendeng. Waduh. Kowe sama tuh, Mbak. Ora kayak gede. Yo. Yo. Langsung bareng tambah bongonan. Lambe iku kesel wis ngebengi sing rong babake padake. Kowe karo bola kene iki. Triune kasih. Langsung aja, biasa rasa aku. Pojok ning kata bendini ora cetha kali. Nek tak delok omah bal ini nek tak lakok ngene. Heh. Tak dah. Gendeng. Boy sampe tak gendeng. Sing boy yo. Iya, betul. Rasa balake ben meneh tak dah yo. Musik
dundang mbokmu tak tut dundang mbokmu tak tut dundang mbokmu lama itu dengar Baru sambut gawe meneh. Mau nyedak ngopo? Wassalamu. Wassalamu aku. Mbah, kira-kira sing metu pira kok bengi? Aku tekan Hongkong sing metu pira ngono aku rampuni ya. Aja kandhane. Oh, kaya mok lewung. Kok ning mburi wae kok. Lewung. Ning kandhane ning mburi ya, Mbah. Ah, jadi iki lagu jeluk lagu lewung. Aku wis ngerti. Hah? Ora iso. Aku jare sayonara di sana. Oh, apa meneh? Sak-sake, sayonara terus membuluh sak-sake. Oh, sawuk lidak. Yo biasa sih sawuk lidak terus disambung dititut. Nah iya no, wong titit seneng wae. Ayo kok gentenan kuwi mau wis kok. Ayo. Ah iya. Apa? Nah kita rondo. Oh kita kan rondo seneng banget tak pikir mau kuwi. Oh iya monggo nomor 3. Andri urut cawuk lidak sih. Oh. Gledak kabeh. Gledak lho, Mbak. Ayo, gledak nang kono tak taman gledak. Kowe nang gledake piye, Mbak? Alon-alon. Rawani. Ora ana wong turu kok sikil dedek ngono ora eneng. Letangi mengko. Oh, kadang semua. Kadang bolong. Pas kon titit deh. Ayo. Ora wani tangi syukur. Gili. Riah kowe. Ora wani tangi. Apa? Kuwi kadang bolong kuwi suwek kuwi ya yo. Anjeng gelek. Ping 3. Tak delok le tangi kepiye iki kon sampe kepiye yo tangi manuke ketok syukur dijet karo BRT ngono kapokmu kapan ora wani ngadeg damar mati mulya Siti lunga pasar tapi mati semar mendem aduh repiso jeneng dodol terang bulan cahaya bersinar terang sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan dia, datang kawan saya Mas Devi itu namanya. Orang sakit ada apa ora ya? Mumet Turu. Eleng-eleng Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar pondok ciut jangan lupa
nyoba minum anggur Tanjung Perak tepi laut Tanjung Perak tepi laut suarane kumurung sora oboto rubuh abang beberi kono pangumbung ramya sesonderan saya ora orahan jogo prajurit jroning pahlawan kolopis kotol baris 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 kalau podang kuning tak percaya Pak Asmi ya aku gue saya telur bapak pernah ya aku bengi neng omah aku jak bah sing kaos kuning tarik kandene mbah kuwi mbah kandene kuwi sing kaos kuning tarik kandene jak gulung-gulung kuwi tarik kuwi nah kan kon mulai mbah ditarik kandene kandene kuwi kancakan sadar piningit kudu gelem sing kaos kuning kuwi ayo kuwi sadar piningit kuwi gelem ki nggo dipeksa ayo kek wis dene kek wis ayo mbah celuk kuwi lho Rindi kan mlebu jare Mbak Rindi kek rene dipatantem lho kon aja kendang sadar piningit ya beda niklan-niklan kek wis ta kae iya kan ketut gawe dene meng opo rambut kae teko rene kae wis rene kuwi menungsane kuwi ketanggo kuwi teko ompong mesti pola ngene ya cekel sadar piningit langsung kandhane kuwi teko lho kaya ket mau ngono lho ya dene meng opo ngincang-ngincang ayo aku tekan dah tahu tua-tua ni. Ya, sadar apa ini tak ke? Tinggal sadarasi lagi. Aman lagi kira-kira? Ayo. Enggak tak lepas ya. Yo 3, 2, 1. Cari arep ono satrio sing arep teko, satrio bening sing bisa ono negara. Cari arep ono satrio tanpa bendera, nadyan tanpa bola gawe tetep nusantara. Cari arep ono satrio sing wicaksana, gagah kaya raja sucine kaya pandita. Satrio bening tansah nesu tanpa brata, pareng ring kawula pati amara murka.
rasake aku sowan mrene latihan mendung petang kudu mlaku gelang alit bebasane ojo nganti lali wos tundang wos teko ojo lunga sing lemu tak tandane sing ndang ganti iki. Heeh. Ayo. Ayo sing lemu kita joget. Rawane anae balon. Diceluk apa dono. Aku golek iku. Ojo dibanting. Ati kapake kae. Oh, kancane ra bener. Omah meneng kono. Piye, Mbak? Pripun iki? Hah? Podang kuning. Ayo turuti. Aku ndak ngamuk. Wong ngamuk kamu parani aku. Opo? Jam ledip.
Ngopi tuh ngerimbane tuh berkawane jam merdeka rame. Merdeka pokoke. Ijo-ijo wonge turun bojo loronya kono amben. Dino sampeyan aku jago mandan, maku karo tuku duren. Aku ora ana wong wedok ijen, bareng tak cerai bahas lagi kansen. Maksudnya nonton jadian. Ora, aku ora tau kansen. Kok ladoknya dino kloso sowan moro tuwa. Maku karo tuku nongkrong. Lah iya kentir iki. Ha ketemu ada. Ketemu nek awak apa-apa sajake dolae. Ya iya yo. Dino kempes aku ning barang rites. Aku karo tuku manggis. Aku weruh ana wong ireng manis. Bareng tak kerai bak gendeng kaya bis. Dino jemah aku sowan simbah, maku karo tuku buah. Aku weruh ana wong wedok omah, bareng gak cerai kok malah miring. Aku weruh ana wong wedok lumah, bareng tak cerai malah miring. Boyoke pegel. Mbah gendeng kentir, teko-teko ning pindho. Apa iku? Sriwune meneh, mau ki uwes e. Yo ora baleni. Piye Mbah? Mbah gendeng penak to? Ndak gendeng-gendeng. Ah, ngono kuwi. Penak tekan omah kok ya ngono kuwi Mbah ya. Yo. Karo tanggane. Nek wong Jawa kuwi dadi Mas Yanto. Yanta dadi Yanto. Yandruk kas Semarang. Kayak kancaku SD lho kae. Heeh. Ora tau munggah demeni gurune. Pak Pong. Karo kae kudu ngati-ngati lho. Ndi? Kae lho. Sing ndi? Kaki iki lho sajruk LP Wiragunan. Maksudnya tangkul ning sandinge ngono lho. Aku arep njaluk. Aku njaluk. Piye si dopo iki mau? Iki. Oh iki sik kowe wis mbak ya. Wis gak liyane. Iki padang kuning kuwi seriune. Wis mau ae.
Ireng manis kaya sindene. Heeh. Apa? Ireng manis. Aku ireng wis elek tekono. Ya bagianmu. Bos iki kuwi sik gendane kuwi sik. Apa? Kowe apa bandeng? Oh, Ditetapon. Biasane sing ketemu kowe ta, Iya. Mbak? Wah, ngono. Triune mesti kotekan lapu tresno lan kapoyo mati. Marang Raden Wiramoyo kawon prasetyo anandang prati siune datang yaiko kang sineto kadangyo Awirat moyo putra nero Wonggo lawe aki-aki lugan Hasrio nengko trane ati Mongso mati Maut koe muti Kampo poe manyo perang tate lawan Katresnan Dewi Ramoyo Imapite Begoro Dirutme Kesenangan